عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ثم ركعتان قبل الظهر ثم ركعتان mongko nuli rong rakaat qabla zuhri ing dalem sadurunge salat zuhur awil jum'ati utawa sadurunge salat Jumat wa raka'atani lan rong rakaat ba'dahuma ing dalem sakwuse zuhur lan Jumat. Salat sing hukume sunnah niku diurutno karo Syekh Abdullah Al-Hadrami. Sing nomor 1 salat riyaya, nomor 2 salat grahana rembulan grahana srengenge, nomor 3 salat grahana rembulan, nomor 4 salat istisqa, nomor 5 salat witir. Terus sing nomor 6 salat qobliyah zuhur utawa qobliyah Jumat. Sing nomor 6 salat ba'diyah zuhur utawa ba'diyah Jumat. Niki tak jelasno sedelok. Salat sunnah niku ana sing rawatib, ana sing ghairu rawatib. Salat sunnah sing rawatib niku salat sunnah sing wektune mengikuti salat fardu, salat sadurunge salat fardu utawa sakbare salat fardu. Pokoke wektune mengikuti salat fardu niku diarani salat sunnah rawatib. Lah salat sunnah rawatib iku ana sing dilakoni sadurunge salat fardu diarani qobliyah. Lan ana sing dilakoni sak badane salat fardu diarani salat ba'diyah. Dadi salat sunnah niku ana sing rawatib, ana sing ghairu rawatib. Sing rawatib iku salat sunnah sing wektune mengikuti salat fardu. Sing ghairu rawatib berarti salat sunnah sing wektune tidak mengikuti salat fardu. Lah sing wektune mengikuti salat fardu niku nek dilakoni sebelum salat fardu diarani qobliyah. Nek dilakoni sak badane salat fardu jenenge ba'diyah. Makane ana qobliyah zuhur, ana ba'diyah zuhur. Ngoten. Lah, salat sunnah rawatib yaiku salat sunnah sing mengikuti salat fardu niku dibagi dadi loro. Ana sing muakkadah, sangat ditekankan, sangat dianjurkan, nek iso jangan sampai ditinggalkan. Niku jenenge kategori muakkadah. Ana sing ghairu muakkadah, sunnah dilakukan, tapi kalau pas sibuk ditinggalkan tidak apa-apa. Niku jenenge ghairu muakkadah, tidak ditekankan. Jadi podo-podo rawatib iku ana sing muakkadah, sangat ditekankan. Lah ana sing ghairu muakkadah tidak begitu ditekankan, dianjurkan tapi tidak begitu ditekankan. Niku jenenge ghairu muakkadah. Lah sampean ilingo ngeten. Salat qobliyah zuhur karo salat ba'diyah zuhur, salat qobliyah zuhur kalih salat ba'diyah zuhur niku kan le nyebutno teng mriki kan namung rong rakaat. Qobliyah zuhur rong rakaat, ba'diyah zuhur rong rakaat. Le nyebutno teng mriki ngoten. Ning kula pribadi kalih kanca-kanca sing do akrab kalih kula niku nek salat qobliyah zuhur 4 rakaat. 2 rakaat salam, terus lagi salat zuhur 4 rakaat. Le ba'diyah zuhur nggih 4 rakaat. 2 rakaat salam. Dadi kula nek salat lek wayah zuhur, salat kula ya wis 12 rakaat. Wong 4 rakaat qobliyah, terus salat zuhur 4 rakaat, bar ngono 4 rakaat neh ba'diyah zuhur. Dadi kula salate 12 rakaat zuhur tok. Lah kenapa wong le nyebutno nang kene 2 rakaat qobliyah kalih 2 rakaat ba'diyah kok sampean le salat kok
patang rakaat. Ngeten, sing rong rakaat niku klebu muakkadah, sing rong rakaat setelahnya niku klebu ghairu muakkadah. Dadi sing ditekankan ya tak lakoni, sing ora ditekankan ya tetep tak lakoni. Ba'diyah nggih ngoten. Ba'diyah kula patang rakaat, rong rakaat salam, rong rakaat salam. Sing rong rakaat muakkadah ditekankan sekali, lah sing rong rakaat ghairu muakkadah tidak begitu ditekankan. Nek wayah sibuk ditinggalkan. Lah kenapa kok kula milih sing qobliyah zuhur patang rakaat, ba'diyah zuhur patang rakaat? Kula niku nate maca dawuh bahwasannya wong sing mulazamah, wong sing rutin mulazamah salat qobliyah zuhur patang rakaat, ba'diyah zuhur patang rakaat niku ora bakalan iso mati sadurunge ndekne iku dirohno panggonane ning swarga. Ora bakalan iso mati sadurunge ndekne dirohno panggonane nang swarga. Kula mulai krungu dawuh niku, mulai maca dawuh niku teng ngene kitab niku nganti sakniki mboten nate kula tinggalke. Umpama kula tinggalke, kula pas kepepet temenanan gak ana wektune mungkin kula tinggalke. Ning selagine kula jeh iso dawuh niku kula lakoni nganti sakniki. Dadi kula niku nek qobliyah zuhur patang rakaat, ba'diyah zuhur nggih patang rakaat, sing rong rakaat muakkadah, sing rong rakaat ghairu muakkadah. Sebab ngeten. Sampeyan kudu eling ucapan kula niki jenengan eling-eling. Durung ana lara sing iso dibayangno nganggo akal menungso, sing iso lho, iso. Durung ana lara sing iso dibayangno nganggo akal menungso koyok-koyok gak kuat ditanggung makhluk sak donya kejaba larane nyawa ketika dibetot saka raga. Dadi nyawa nek dibetot saka raga niku larane cara sampean 7.000 mbok 7 miliar lara sing tau ana nang donya. Larane niku lara luwih dening lara. Sing cara keterangan kitab kok umpama wong iku mau nyawane dibetot saka raga. Terus ngrasakno lara kejet-kejet sing banget larane. Lho kok gang 1000 taun nyawane kamplekno nang ragane. Lho iku larane jeh krasa. Saking larane ketika nyawa dibetot saka raga. Lah mergo kula niku wedi lara wong disuntike wedi kula. Kula vaksin ya ora vaksin perkara wedi suntik. Sampeyan vaksin ta mboten? Perkara apa ngutang bank. Lah nek ora di surat vaksin gak iso e. Perkara larane pecat nyawa luwih dening lara. Larane pecat nyawa ku luwih dening lara. Luwih dening lara tenan. Kok umpama nyawane ku ditemplekno gang 1000 taun ku jek krasa lara. Monggo awak dhewe iki luru sing kira-kira iso ngilangi lara. Lah jenengan roh ngene. Nek ana wong kok ape dijabut nyawane, ana wong ape dijabut nyawane, sadurunge nyawane ku pecat saka ragane wis dirohno swarga panggonane. Mongko bungae ayeme senenge kitrange, le kitrang le ayem le seneng iku sampe ndekne ora iso ngrasakno larane. Sampe ndekne ora iso ngrasakno larane. Lah perkara kula butuh niku, sadurunge nyawa kula dipecat saka raga niku kula kepengin roh panggonan kula nang swarga. Dadi ketika nyawa kula dibetot cek alun lah niku gak iso ngrasakno lara. Mergo saking kesengsem nikmat swarga, monggo apa sing kula rohi, apa sing kula ngerteni niku kula tindakno nganti saiki. Maksudnya nganti dina iki. Nek sesuk piye kula mboten ngerti, nek sampai dina iki sampai awan mau kula salat qobliyah tetep qobliyah zuhur tetep patang rakaat, ba'diyah zuhur kula tetep patang rakaat. Alhamdulillah kula iso rutin sampai dina iki, mbuh nek sesuk. Maksudnya sampai dina niki. Perkara kula nggih wedi tenan sing kaya ngoten niku. Lah faedah sing kaya ngoten niku lho. Wong niku pancen ana dasare, ana dawuh-dawuh ulama sing ngendikake, bahkan ana hadis-hadis walaupun dhaif sing ngendikake
Monggo terus kula ugemi saisane. Kula niku nek mboten kepepet tenan, gak mungkin kok salat qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat kok sampai kula tinggalkan. Nek mboten kepepet tenan. Mergo kula nggih roh dawuh-dawuh sing kaya ngoten niku. Dadi kula wangsuli ngeten. Termasuk salat sunnah niku adalah salat qobliyah zuhur 2 rakaat. Salat ba'diyah zuhur 2 rakaat. Salat qobliyah Jum'ah 2 rakaat, salat ba'diyah Jum'ah 2 rakaat. Lah sing didhawuhna kok trima 2 rakaat niki, berarti sing dimaksud adalah sing muakkadah. Ning sak badane muakkadah iku jono sing disunnahno neh 2 rakaat sing ghairu muakkadah. Ghairu muakkadah sadurunge dhuwur berarti qobliyah. Ghairu muakkadah sak badane dhuwur berarti ba'diyah. Jadi kula akhirnya qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat. Lah khusus qobliyah Jum'ah kalih ba'diyah Jum'ah niku nek sampean goleki dasare nang gone hadis, nang gone hadise Kanjeng Nabi gak ono. Lho ora ono dasare nang hadis kok dilakoni. Dasare mboten hadis, niku dasare qiyas. Dasare qiyas saking qaulul ulama. Mergo nek qobliyah zuhur niku ana hadise, ba'diyah zuhur ya ana hadise. Lah nek dina Jumat gak ana wong nglakoni salat zuhur, wong salat zuhur wong lanang-lanang do nglakoni salat Jumat, gak ana wong lanang dewasa sing salat zuhur, mongko ana qobliyah Jumat, mongko ana ba'diyah Jumat, dikiasno padha karo qobliyah zuhur, dikiasno padha karo ba'diyah zuhur. Cetong ya. Terus warakaatani lan 2 rakaat. 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalem sause salat maghrib. Dadi nek sadurunge salat maghrib niku gak ana salat sunnahe sing muakkadah. Nek umpama ana wong nglakoni qobliyah maghrib sah. Tapi klebu sing ghairu muakkadah. Sing muakkadah niku ba'diyah maghrib 2 rakaat. Lah nek nang masjid entuk loro berarti ndekne. Sebab nek nang masjid niku sing penting ndekne mlebu masjid kok durung sampai lungguh, ndekne wis salat qobliyah maghrib, berarti ndekne entuk ganjaran loro. Qobliyah maghrib 2 rakaat ghairu muakkadah karo salat tahiyatul masjid. Jadi ndekne entuk ganjaran loro, nek pancen ndekne mlebu masjid durung sampai lungguh kok nglakoni salat qobliyah maghrib. Wa ba'dal isya'i lan salat lan ing dalem sause salat isya. Salat sunnah sing sakteruse niku ba'diyah isya. Lah qobliyah isya do dilakoni niku. Qobliyah isya 2 rakaat niku termasuk ghairu muakkadah sing tidak ditekankan. Ngeten tak baleni maneh ben mboten keliru. Salat sunnah niku ana sing rawatib, ana sing ghairu rawatib. Sing diarani rawatib niku sing wektune mengikuti salat fardu. Nek dilakoni sadurunge salat fardu jenenge qobliyah, nek dilakoni sak badane salat fardu jenenge ba'diyah. Lah sing wektune mengikuti salat fardu ngoten niku diarani salat sunnah rawatib. Lah sing wektune tidak mengikuti salat fardu niku diarani salat sunnah ghairu rawatib. Ghairu ku artinya ora rawatib, ngono. Ghairu rawatib. Lah salat sunnah sing rawatib iku ana sing muakkadah, ana sing ghairu muakkadah. Muakkadah iku artinya sangat ditekankan, jangan sampai ditinggalkan. Lah ana sing ghairu muakkadah, dianjurkan tapi tidak ditekankan. Kok umpama sibuk silahkan ditinggalkan. Ngono ku jenenge ghairu muakkadah. Ghairu artinya tidak, muakkadah artinya ditekankan. Jadi ghairu muakkadah artinya tidak ditekankan. Ngoten. Lah termasuk salat sunnah qobliyah isya 2 rakaat sadurunge salat isya niku kalebu sing ghairu muakkadah. Lah nek ba'diyah isya
sak badane salat isya terus salat ba'diyah isya 2 rakaat niku klebu sing muakkadah, yang sangat ditekankan, sangat dianjurkan, jangan sampai ditinggalkan. Ngoten nggih. Terus summa tarawihu, mongko nuli salat sunnah tarawih. Genah jenengan tarawih. Tarawih niku saka lafal tarawihun. Kula terangno menyimbang niki, menyimbang saking niki. Tarawihun. Tarawihun niku maknane akeh lereni. Tarawihun niku maknane akeh lereni. Saka lafal roha asale. Roha saka lafal rawaha, dadi roha. Roha niku dadi apa jenenge, dadi lafal rehat. Terus dadi lafal istirahat. Istirahat terus dadi bahasa Indonesia istirahat. Istirahat dadi basa Jawa leren. Dadi tarawihun niku artine akeh lereni. Tegese wong ku nek salat tarawih aja kesusu. Sediluk-sediluk leren, sediluk-sediluk leren, sediluk-sediluk leren, salat neh engko leren, salat neh engko leren, salat neh engko leren. Lah mergo akeh lerene terus salat sunah sing akeh lerene iku diarani salat sunah tarawih, salat sunah sing akeh lerene. Lah sampean digas apa akeh lerene? Digas, trek-trekan. Dadi imame kono karo imame masjid kono karo imame musala kono balapan, trek-trekan. Wong do kuwalik udele kok iku sing mesti. Nggih, ngeten lho sampean tak doi nek umpama ngono. Sampean aja nyalahno kula niki. Niki bener kula matur temenanan niki. Sampean kudu roh nek nanggone kitab I'anatut Thalibin juz 1. Kitab I'anatut Thalibin juz 1 halaman 205 nek sampean tak percaya. Kitab I'anatut Thalibin juz 1 halaman 265 niku oleh ngarang wis jaman semono, jaman tahun dial. Iku wis nerangno tentang salat tarawih sing do trek-trekan kaya kelakuane sampean. Sampai nongkono keterangane niku wong sing salat tarawih kok do cepet-cepetan do balapan iku ora ana kejaba wong sing kendua kali sing bodho urusan agamane. Keterangane ngoten. Sampeyan waca kok nek ora percaya. Wong sing salat tarawih kok do balapan do trek-trekan niku gak ana kejaba wong sing bodho akale, kendua kali bodho urusan agamane. Sampai nongkono ana perintah aja nganti salat tarawih kok trek-trekan. Nek ana wong salat tarawih kok trek-trekan kon meninggalkan. Sampai ana ngono iku. Dadi sampean yo kudu ro tenan ngoten niku. Dadi tarawih niku yo akeh lerene niku. Lah cara nang kene le tarawih niku diterangno summat tarawihu mongko nuli salat tarawih. Tegese tarawih niku sing alon-alon ngoten lho, alon-alon. Kok umpama sampean wegah sing suwi ya rada cepet apa-apa ning ya aja terus kesusunan lho. Ono salat tarawih kok sampean batesi 7 menit itu lak koyo senam lho. 20 rakaat kok 7 menit. Iku lak senam lho. Lah rumangsane sampean sing dadi imam angger pokoke rada kesuwen do ditinggal makmume. Sampean kepengin makmume mbrah, kepengin musolane keblek apa masjide keblek. Mbok apa ana go maksude nek keblek? Jadi kok sampai madhep karo Gusti Allah ora sopan perkara kepengin buru makmume ben keblek. Lho maksudnya terus piye ngono? Cara mbok pikir. Apa terus nek cepet akeh penggemare ngono? Kita iya sampean sing dono kene kuwi akeh sing cepet. Dadi nek imame sing maca rada dawa ngono sampean lagi rakaat pertama wis titeni kowe. Dadi sing makmum nek ngono ku dadi imame ora gadeg, makmume ora genah tunggale nek wis ngono iku. Lah sing genah piye? Sing genah ngeten lho. Ya aja kalonen, ning ya aja kecepeten. Lah nek iso bagi loro kaya nang Kudus niku Imam Sunan Kudus nggawe aturan kok apik lho. Sunan Kudus lho nggawe aturan kok apik. Sunan Kudus nek nggawe panggonan tarawih sak Kudus kotane sampean delok. Sing anggrono panggonan tarawih, sing panggonan utama misalkan masjid sing panggonan utama iku nganggo Quran jujusan. Nganggo Quran jujusan. Setiap sak ngadegan sak rakaat sak lembar. 2 rakaat 2 lembar.
Lah engko sandinge imam nang teras ana sing nganggo surat-suratan alhaakumut takatsur, sampean milih sing jujusan kena, milih sing surat-suratan kena. Iku nek cara nang Kudus. Lho mbekno ngono, ya delalah ora koyo nang lingkungan, nek nang lingkungan tetep sing jujusan ra payu. Ya kono imami dhewe, makmumi dhewe, dongani dhewe, amini dhewe. Kira-kira kan ya ngono nek kelakuan. Lho nek nang Kudus ya ora nyatane. Nyatane ya imbang kok. Sing jujusan nggih kuwat, sing melu surat-suratan nggih kadang nggih imbang tenan kok. Padahal sing siji nang jero, sing siji nang teras. Lho ngono ku setiap masjid sampean ndak doi. Dadi nek umpama sampean ku kepengin milih cepet monggo, ning aja terus kecepetan. Ya nganggo surat-suratan sing wajar iku. Dadi nek kecepetan ku rumangsamu apa terus nduk penggemar ngono. Wis ana wong tuwa-tuwa ku sing do muni ngene, aku ketoke nek melu imam iku kok ora ngonangi bodo kan. Copot nyawaku, mupus sambekanku nututi ndekne kok. Dengkul lho kok nututi ndekne. Ya ana sing melu ngono, masane kecepetan penggemare bro. Ya ora, padha mawon. Dadi sampean sing genah. Terus ngeten kula terangno. Summat tarawih. Kone dilongi sithik, Pak. Summat tarawih mongko nuli salat tarawih. Wahia utawi tarawih isruna iku 20 rakaatan apane rakaate yusallimu kang salam sapa wong min kulli rakaataini saking saben-saben rong rakaat wektune bainal isya'i ing dalem antarane salat isya wal fajri lan wektu fajar lan fajar sodik utawa wektu fajar. Ngeten sampean tak terangno, dungono tenan. Salat tarawih niku kudu memenuhi 3 syarat, ngoten dhisik. Salat tarawih niku kudu memenuhi 3 syarat. Sing nomor 1 dilakukan di bulan Ramadan. Salat tarawih wayah sasi besar kaya ngeten iki gak sah. Nek salat witir setiap bengi ora peduli ape Ramadan, Syawal, ape besar, surat Safar mulut sampai ruah mbok lakoni angger bengi sah nek salat witir. Nek sholat tarawih kudu memenuhi 3 syarat. Nomor 1 hanya bisa dilakukan di bulan Ramadan. Sing nomor 2 hanya bisa dilakukan di waktu isya. Hanya bisa dilakukan di waktu isya. Waktu isya itu apa? Antarane amblese mega abang sampai metune fajar sodik niku jenenge waktu isya. Antarane amblese mega abang sampai metune fajar sodik niku jenenge wektu isya. Dadi salat tarawih niku isane sah hanya bisa dilakukan di waktu isya. Syarat sing nomor 3 dilakukan setelah melakukan salat isya. Nek dilakukan sebelum melakukan salat isya ora sah. Contohnya ngene. Misalkan sampean iki jam 8 iki mang tarawih. Ning kari-kari sampean durung salat isya, mosok jam 10 eling. Lho aku menge durung salat isya. Malah wis kadung tarawih. Maka ngono ku sampean kudu salat isya. Lah mangke bar salat isya sampean disunahno maneh nglakoni salat tarawih. Lah tarawih sing ndek mau piye? Tarawih sing ndek mau dadi salat sunnah mutlak. Mergo napa? Tarawih niku hanya bisa dilakukan di bulan Ramadan. Hanya bisa dilakukan di waktu isya, hanya bisa dilakukan setelah melakukan sholat isya. Sing dimaksud sholat isya, waktu isya itu kapan? Antara amblese mega abang sampai metune fajar sodik. Jadi sholat tarawih niku mboten kok balapan koyok nang kene niku mboten, teng mriku balapan. Anggere senajan ndang gage sholat isya terus ndang gage tarawih. Jane sampean tarawih engko jam 10 ya apik. Jam 12 lagi kawit ya apik. Jam 2 sekaligus tahajud ya sae. Ya sae. Dadi yo kathah nek nang kota-kota santri kono, salat tarawih jam 12 lagi kawit kathah. Jam 2 lagi kawit kathah. Jam 3 fajar lagi kawit kathah. Sing mung isa tepat iku mung daerah kene. Nek nang daerah santri-santri kono sampean golek jam 10 ya ono. Jam 11 lagi kawit ya ono, jam 12 lagi kawit ya ono, jam 2 lagi kawit ya ono. Mergo sing penting dilakukan di waktu isya dan setelah melakukan sholat isya.
Jadi kula wangsuli salat tarawih niku kudu memenuhi 3 syarat. 1, dilakukan di bulan Ramadan, dilakukan di waktu Isya, dan dilakukan setelah melakukan sholat Isya. Niku nek sholat tarawih. Lah sholat tarawih teng mriki diterangno isruna rakaatan, 20 rakaat. Dene dulur-dulur Muhammadiyah ana sing nganggo 8, terus 11 sak witire. Mergo witire 3 rakaat, tarawih 8 rakaat dadi 11. Nek jenengan 20 rakaat tarawih, witir 3 rakaat dadi 23. Salat tarawih niku diterangno teng kitab pundi mawon, jumlah rakaat niku isruna rakaatan, 20 rakaat. Dene kok ana dulur-dulur salat tarawih mung 8 rakaat. Kaya dulur-dulur Muhammadiyah niku salat tarawih kan namung 8 rakaat. Sampeyan terus takon, sing apik sing ndi? Ya kabeh apik, sing ora apik kuwe sing ora tarawih. Ya kelakuanmu anggere rada kesel sithik ngolet nang ngarepan TV ya. Sing elek iku sing ora tarawih. Lah nek 8 rakaat apik. 20 rakaat luwih apik. Lah pertanyaane sing tepat sing ndi? Aja sing bener. Nek bener loro-lorone bener kabeh. Sing tepat sing ndi? Sing tepat niku nek umpama jenengan sinau hadis mesti jenengan langsung paham sing tepat tetep 20. Lah kenapa? Sebab ngeten. Nek sampean takoni sing dulur-dulur Muhammadiyah, Kang, panjenengan nek tarawih kok namung 8 rakaat, 11 tekan witir, niku dasare napa? Dasare tetep hadis. Hadis sing pundi? Hadis sing diriwayatno kalih Sayyidah Aisyah. Unine piye? Nek unine ngeten. Kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam la yazidu fi Ramadana wala ghairihi ala ihda asyrata rakaatan. Cara Jawane ngene, kana ana an-nabiyu sapa Kanjeng Nabi. Iku la yazidu iku ora nambahi sapa Kanjeng Nabi. Ora nambahi fi Ramadana ing dalem wulan Ramadan. Wala ghairihi lan ora nambahi ing dalem liyane wulan Ramadan. Ora nambahi ala ihda asyrata ing atase punjul 11 rakaatan apane rakaate. Cara Jawane Kanjeng Nabi ku cek wulan Ramadan, cek liyane Ramadan ora nambahi punjul saka 11 rakaat. Mergo ana hadis niku dulur-dulur Muhammadiyah terus nek tarawih namung 8 rakaat ditambah witir 3 rakaat dadine pinten 11 rakaat. Mergo ana hadis Kanjeng Nabi ora nambahi ing wulan Ramadan lan liyane Ramadan ditambahi punjul saka 11 rakaat. Saiki bener ta ora dulur-dulur Muhammadiyah? Jawabane bener. Nek umpama NU bener ta ora? NU ya bener. Wis saiki padha benere cara sing tepat sing ndi? Sing tepat tetep sing NU nek cara analisa hadis. Lah mergo napa? Mergo nek sampean belajar hadis lafal sing dienggo dasar niku la yazidu fi Ramadana wala ghairihi. Kanjeng Nabi ora nambahi ing wulan Ramadan lan liyane Ramadan. Ramadan lan liyane Ramadan. Nek Ramadan lan liyane Ramadan kira-kira hadis iki dasar kanggo witir apa dasar kanggo tarawih? Dasar kanggo witir apa kanggo tarawih? Witir, mestine lebih tepat kanggo witir. Makane witir iku paling sithik sak rakaat, paling akeh 11 rakaat. Mergo Kanjeng Nabi gak tau munjuli saka 11 rakaat. Buktine apa nek iki kanggo witir? Buktine ana lafal fi ghairihi. Ora nambahi ing liyane wulan Ramadan. Padahal nek tarawih itu hanya bisa dilakukan di bulan Ramadan. Berarti ini bukan dalil kanggo tarawih, tapi ini dalil kanggo witir. Makanya witir iku paling sithik sak rakaat, paling akeh 11 rakaat. Mudeng nggih? Dadi lha umpama ngene, Kang.
Wis mau cara sampean jare dulur-dulur Muhammadiyah sing 8 rakaat ya bener. Dulur-dulur NU sing 20 rakaat ya bener. Wis saiki ngene pamane, nekat. Aku traweh ning wong gandeng aku ora kaya kowe. Nek kowe ngono wong lunggah-lungguh dulujar sedina. Aku iki mah bar diontang-anting pacul awit esuk sampai sore. Nek mbok kon traweh lek 20 rakaat keteke gak kuat. Wis aku traweh sak ndukku anggere boyokku kemeng tak rampungi. Nduk 4 rakaat kesel yo wis brai tak tinggal turu. Nduk 8 rakaat kesel yo brai tak tinggal turu. Nduk 10 rakaat kesel yo tak tinggal turu gak tak terusno. Lah syukur nek tekan 20. Umpama ngono piye? Ngono yo tetep sah. Ya untuk ganjarane traweh ning cuman ganjarane ora iso sempurna kaya nek 20 rakaat ning sah ta mboten? Sah. Untuk ganjarane traweh ta mboten? Entuk ning mboten sempurna kaya nek 20 rakaat. Sok ben lakoni nggih. Lah nggih niku anggere ngono iku sampean to hati teni. Lah kok keset kok ketok. Ngeten lho sampean tak duwi. Engko sampean lak roh semangate wong ibadah nang wulan Ramadan. Nek iso wong urip iku niki menceng mboten king materi. Nek iso wong nyambut gawe setahun ku mek 11 wulan. Nek iso wong nyambut gawe setahun iku mek sawal lapet besar tekan ruwah. Dene Ramadan nek iso lho iki. Nek iso Ramadan ku khusus kanggo ngibadah nang gone Gusti Allah. Nek iso aja nganti ana sedetik wae sing ora nggo ngibadah. Mergo napa? Ganjarane wong nglakoni salat sunah ngibadah sunah nang gone wulan Ramadan iku diganjar padha karo wong nglakoni ngibadah wajib nang liyane wulan Ramadan. Wong nglakoni wajib nang wulan Ramadan iku diganjar padha karo 70 kali lipat tinimbang wong nglakoni ibadah wajib nang liyane wulan Ramadan. Nggo heman nek sampe ana wulan Ramadan sedetik wae kok sampe sing nganggur muspro ora kanggo luru ganjaran uripe, orang kanggo ganjaran wektune. Dadi nek iso ya pumpung jono kesempatan traweh yo. Kok umpama traweh ora 30 rakaat, misalkan 200 rakaat atau 500 rakaat entuk gawe sing 500 rakaat. Pumpung ana ganjaran gede. Jane kan ngoten. Nek sampean ora percaya ngeten jane logikane. Logikane ngene. Upamane sampean nek dino-dino biasa iku nek kulaan 1000 sampean dol mek payu 2000 sampean untuk untung 1000. Nek kulaan 1000 sampean untuk untung 2000. Nek dino-dino biasa. Nek dino iku sampean kulaan 1000 kira-kira didol payu 1 juta sampean untuk untung 999.000. Kira-kira sampean kulaan peng-pengan berapa? Nggih ta mboten? Nggih. Lah iku umpamane wong ibadah nang wulan Ramadan karo ibadah nang liyane wulan Ramadan. Lho ngono kok ujug-ujug ana Ramadan plolor kelon bantal karo guling. Lah iku kan yo ketokne ora tau ngaji ya. Sampeyan tak kei gambaran iku wau. Nek sampeyan nang liyane wulan Ramadan sampeyan kulaan 1000, mbok dol payu 2000 sampeyan mek entuk untung 1000. Ning nak wulan Ramadan sampeyan kulaan 1000 mbok dol payu 1 juta. Sampeyan untuk untung 999.000. Lho kok umpama iku rupa duit ngono, sampeyan kan mesti peng-pengan kulaan. Karena niku sampeyan perkara mudeng sing kaya ngoten niku, sok nek ana wulan Ramadan teko, aja nganti kok ana wektu dinganggurno. Wes pokok dienggo peng-pengan sak apa isane maca tasbih kesel ya salat kesel maca Quran, bar maca Quran kok ijeh kesel ibadah sing rada nyaman silaturahim nggone dulur-dulur sing ora disalaturahimi, sing rada suwe ora ketemu disambangi. Nek iso ya sedekah ben melek pokoke ape sedekah pumbung poso. Mergo ganjarane luwih gedhe tinimbang sasi-sasi liya. Ngoten nek iso. Makanya nek sampean mudeng kaya ngoten niku, sok nek ana traweh 20 karo 8 sampean milih ndi? Tenang ya. Titeni nek ora lak kicing sampean. Wong kadang niku yo. Nggih, wis muga-muga tenang ya tenan. Lah niki terus kula terusno ngeten. Niki mau keterangane nek ana wong dekne iku traweh kurang saka 20 rakaat niku tetep diitung traweh
Ndekne yo entuk ganjarane traweh, cuman ora sesempurna ketika ndekne digenepi 20 rakaat. Lah ana aturan ngene. Traweh niku isane sah niku nek setiap 2 rakaat salam. Dene kok sampean ujug-ujug nekat traweh digawe 4 rakaat salam pisan. Niku cara aturan hukum syariat, sampean salate ora dadi traweh ning dadi salat sunnah mutlak. Sampean ora entuk ganjarane traweh nek digawe 4 rakaat salam pisan. Dadi traweh niku saged sah kudu setiap 2 rakaat digawe salam sepisan. Ngoten aturane. Cetha nggih? Lah niki sakniki kula terangke beberapa persoalan sing menyamping. Sing menyamping ngeten. Nek witir ndek wingi kan pun kula terangno. Witir niku sing paling sithik sak rakaat. Paling akeh 11 rakaat. Ning sing paling utama 3 rakaat. Jadi paling sithik sak rakaat, paling akeh 11 rakaat, sing paling utama 3 rakaat. Justru sing paling utama ku nek 3 rakaat. Lah kok umpama ngeten. Ana wong nglakoni witir, dadi salate ku mek traweh bloko. Engko bar traweh wis terus dene nglakoni terus dene mulai. Mbasa wis bengi bar turu, bar sahur barang menjelang subuh, dekne lagi witir. Ngoten niku piye? Justru sing luwih utama witir niku didokokno nang akhir malam. Sing luwih utama witir niku didokokno nang akhir malam. Nang akhir malam ketika sampean bar melakukan sholat malam. Sebab napa kok utama? Sebab nomor 1, pancen ana anjuran saka Kanjeng Nabi witir iku kon ndeleh nang akhir malam. Sing kedua, witir niku nek jenengan lakoni nanggone wektu sak badane jenengan turu, jenengan entuk ganjaran loro. Sing nomor 1 ganjaran witir, sing nomor 2 ganjaran tahajud. Jadi nek witir niku jenengan lakoni sak badane jenengan sare, jenengan entuk ganjaran loro. Ganjaran witir sekaligus ganjaran tahajud. Karena sholat apapun yang dilakukan di malam hari setelah bangun dari tidur niku otomatis dadi tahajud. Senajan bentuke witir, senajan bentuke sholat hajat, senajan bentuke sholat istikharah, ning dilakukan di malam hari dan setelah tidur malam niku otomatis menjadi tahajud. Makanya nek ana wong sholat witir dilakukan di akhir malam dan dia setelah melakukan tidur malam niku luwih utama mergo ndekne entuk ganjarane witir sekaligus ganjarane tahajud. Niku keterangane cetha teng ngene kitab I'anatut Thalibin juz 1 halaman 252. I'anatut Thalibin juz 1 halaman 252. Lah niki wau kula wau nerangno jenengan nek ana traweh kok dilakukan kurang 20 rakaat, kurang dari 20 rakaat, niku yo tetep sah, yo tetep untuk ganjarane traweh, cuman ora sesempurna nek 20 rakaat. Niku wonten keterangane tenggene kitab Ismidul Ainain, kula wangsuli, niku wonten keterangane tenggene kitab Ismidul Ainain halaman 27. Begitu juga ngeten. Sing jenenge salat witir niku ora disunahno jamaah. Salat witir niku ora disunahno jamaah. Kok umpama sampean salat witir nganggo cara berjamaah, salate witir sampean yo tetep sah. Ning sampean yo tetep ora entuk ganjarane jamaah. Mergo sing paling utama iku dilakukan dhewe-dhewe ora berjamaah. Kok umpama sampean lakoni witir niku berjamaah, sampean tetep salate witir yo sah, ning senajan sah sampean tetep ora entuk ganjarane jamaah. Beda nek traweh. Nek traweh niku disunnahno dilakoni secara berjamaah. Nek traweh. Nek witir disunnahno supaya dilakoni tidak berjamaah. Kok umpama dilakoni berjamaah tetep sah, ning ya tetep ora entuk ganjarane jamaah sebab sing luwih utama dilakoni dhewe-dhewe. Niku nggih wonten keterangane
tenggene kitab Ismidul Ainain niku wau halaman yang ke-27. Bahkan diterangno tambahane ngene. Nek umpama imame ngajak jamaah witir ngono kepiye? Nek imame ngajak jamaah witir, imame entuk ganjaran, ning ora ganjarane jamaah, ning ganjarane mergo nyemangati masyarakat ngajak salat witir. Mergo apa? Imame lah yo ngerti kelakuane sampean. Kok umpama bar traweh terus didongani terus mulih, kira-kira witir nang omah apa HP witiran? Lah iya kira-kira kan yo HP witiran, ora mungkin kok witir temenanan. Mesti HP sing dienggo witiran. Lah mergo niku terus imame niku cerdik, wis nek bar traweh ayo do witir. Ngene iku le jamaah witir ora ana ganjarane jamaah. Ning imam entuk ganjaran mergo ngajak sampean, nyemangati sampean kon nglakoni witir. Lah engko piye iki nek kepengin tahajud? Engko piye engko bengi nek kepengin salat sunah? Engko piye engko nek kepengin qiyamul lail? Qiyamul lail ra apa-apa. Engko salat sunah neh ra apa-apa. Engko tahajud neh ra apa-apa. Ning engko nek bar salat sunah bar tahajud sampean dikon witir maneh. Lah terus witir sing mau piye? Witir sing wis kadung dilakoni mau niku otomatis dadi salat sunah mutlak. Mudeng nggih? Cetha nggih? Niku wonten keterangane tenggene kitab Ismidul Ainain halaman 27. Sampun ganti kitab Al-Fatihah. Niki wonten sunan donga kanggo kanca-kanca panjenengan sing nomor setunggal sing do gerah niki kagem Mbak Musrinah Rogomulyo niki tangga